ngrasakno wong lanang awak sampai kali belung kulit pancene wong lanang gak kena dikandani wong wedok mosok budal isu mulai beduk budal maghrib mulai subuh pancene turune maling meno iku biyen wong wedok ning omah dikongkon sabar dikongkon meneng wong lanang kluyuran kok ndak putung denggule jari aku lho nek dielingno wong wedok jari wong wedok kakean omong jari wong wedok iki cerewet tambah ndak dielingno tambah ndak merat-merat drangkong iku aku sading wis kadung anak-anak saking ndak anak-anak tak tinggal yang Malaysia tumpes wong koyo ngono iku mulai bedes sih. Lawang di omah gak boleh. Eling di omah. Lah iki omah sapa? Rumangsa lek di bojo. Lah awakmu wong lanang, wong lanang. lah wong wedok, wong wedok. Apa wong wedok? Apa wong lanang? Apa wong wedok? Apa wedok? Apa wedok? Apa Leren-leren gak cantem dari aku. Ngomel tinggal wong lanang ngomel. Ayo we tutupno. Ora sani iso. Mbak mikir anake apa? Ya apa rumah tanggane iki kono ora ngono. Susonono wis. lara atine, he? Lara gorokane, dielingno wedok. Wong lanang dicuk gak teles, dibong gak makan. Tak banting bongkok ngono mari yo. La ilaha illallah. Kon wong wedok banaspati kon iki. Wong wedok banting wong lanang lho. Kon niku wis pirang-pirangane wulan, he? Tak tukano lawon kok bongko-bongko jari aku lho. Wacut kon niku. Wong lanang jan dikono lawon. Kagak nyawang patokan aku nih timbang digeloro ati kok wong lanang koyo ngene, he? Kita tinggal mati temen kon. Aduh, bongko, bongko, mati yo. Terno. Laur. Susonono wis. Wong ajak matine wong lanang kok. Wong lanang dielingno wedok ndak gelem ndak trima. Mbok yen nyambut gawe sing koyo tangga tanggane iku apa? Aja nyagirna kancane wong wedok. Wong wedok budal isuk, mulai bedok kepanasan kudanan, wong lanang pedongkrong. Aku lek ndak nyambut gawe ndak kira nguntal, ndak kira badok. Bedes sih. Dikandani wong wedok ketap-ketip lek weruh bedes udanan. Saking rupa menungso kon iki. Saking koyo wedhus sapi tak jol nang patok kon. Omongmu kebacut. Kenemenen tak omongi kon. Garae meneng teko wong lanang. Jajal wong lanang nyambut gawe. Tirakno wong wedok, aja sampe wedok nyang sawah. He? Aku ndak kate belan-belani awakmu le. Kon sik kurang penak oleh aku, he? Lah aku mosok ngokon kono apa-apa. Onde kon nang sawah, tak pengin. Gak ngongkon aku. Kon matun, yo gak ngongkon aku. Lho nek ngasak tak ngongkon banyene kok. Ya apa le, he? Ya apa? Apa? Ya apa, he? Ya apa ya? Wis kebeneran omonganmu koyo ngono ta, he? Wong lanang ndak tanggung jawab.
Wong wedok ndak oleh matu, ndak oleh tandur dikon ngasak. Wis kepantesan, he. Kon pamer konoan. Iya nek biyen kon sik tuwek, saiki wis enom, Nduk. Balik. Jane wis tak balik. Loh, sapa bane? Lho, Sapa bane? sapa? Sapa? Memang dicekeli. Apa kok Kang Lurah Bintara, Pak? Apa ana? Kampira Bintara digawa tangsine londo. Lho, kena apa, Nak? Kok kebangetan londo? Apa digonan taksi? Mergo ora gelem kirim rakyate rono lho, Pak. Wis ana benere kaya bojomu, Nduk. Siapa? Soale apa wong nek gonan taksi londo, nek setor penduduk saken penduduke, Nak. Yo, sing dadekno petinggi bela rakyat, Nak. Yo ana patute bojomu belani Kon rakyat. kok mlayu-mlayu, Nduk. Mlayu-mlayu. Apa? Iki mau dibrek-brek. Rapi lho kok karo cari Nah, masalah yo Pak arep nulung awakmu ta, Nak? Ning rapi aku lho. Loh, Pak. kok nyek ngajari? Sopo? Sapa? Lu rapi lho, Pak. Awakmu kate dirabi Iso. kok ndak aku wae, Nduk. Oh. Lah kok kurang asu ajar Rabi Lowo. Keliru omong sampean, Kang. Kurang asu ajar ya apa sih? Lah ya apa? Kurang ajar asu Lah kok ngene lho. wae ya. Diwalik iki dadi omongane. Apa, Nak? Kira cukup ya, Mbok. Ya, ya, Nak, ya. Apa, Iki Nak? masak durunge Kang Lurah budal nang tangsi. Aku mau oleh piweling, Mbok. Karo sapa, Nak? Oleh pesenan teko Kang Lurah. Aku dikokon ngeterno iki nang sampean supaya nang Gunung Penanggungan mergo pusaka iki tindene Gunung Gangsir ora ana sing kuat tanpa anakku Mbok si Joko Sambang yo Pak. Wis ngene, awakmu ndak sarono. Kene bapak ya. Kone ning pengen Kok kene ae awakmu Iya, Pak, ya. Ayo bapakmu sing ketemu Ya, ya. Gunung Gangsir, Iya, Pak. Aku budal. Sing sing hati-hati lho, Kang, ndang mulih, Kang. Nang balik. Yo. Iya, Mbok. Sutina, saiki ngene yo, Nak. Wis ana bener ana patus lek kon mlayu nang gone wong tuwa kene, Nak. Aku lagi meneng, Mbok. Mbok. Jan olo kok kaya ngene yo. Pancen wong tuamu mami keadaane kaya ngene yo, Nak. Yo sing sabar Iya, iya. yo. Saiki ngene, Nak. Timbangku kaya bapakmu ndak mule-mule. Lek kok ora bilawa nututi mrene, ati tutup lah. Ayo ditutup, Pak. Ditutup, Mbok. Larang, Mbok.